Gelang alit ali-ali, lian sindu warga laras, sugeng hamirsani mugi dados panglipur sakotawis. Spesial kagem sik request. Sik lagi kangen. Udan-udan. Terus ini juga buat yang suka tanya kulo sekok boten sok wayangan nggih. Ini saya absen malam ini wayangan. Tapi pakai seragam jadi nanti ganti dibantu. Mas apa wis lali sliramu? Dek semono yen dolan karo aku. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Wis sak mestine lali aku. Mas mumpung saiki ketemu. Jogetan tetepangan karo aku. Dadi tombo tanganku kangenmu. Bali eling nalika iku. Sepi rasane konku pinuju dhewe. Lali terus eling kancane. Jaman semono yen dolan rame-rame. Guyub rukun seneng atine. Mas gelang alit ali-ali. Sak dulit tanggo tambah kangen iki. Rasa sat mimpi durung butuh tangi. Rasa kangen wis bisa mari. Spesial buat yang request. Jangan lupa ya nonton wayangan live streaming teng Salinda 797 nanti. Sekian purnama tidak wayangan, akhirnya wayangan juga absen malam. Mas apa wis lali sliramu? Dek semono yen dolan karo aku. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Wis sak mestine kali aku. Mas mumpung saiki ketemu. Jogetan tetepangan karo aku. Dadi tombo tanganku kangenmu. Bali eling nalika iku. Sepi rasane nggonku pinuju dhewe. Lali terus eling kancane. Jaman semono yen dolan rame-rame. Guyub rukun seneng atine. Mas gelang alit ali-ali. Sak dulit kanggo tambah tangan iki. Rasa sat mimpi durung butuh tangi. Rasa kangen wis bisa mari. Rasa sat
ngimpi